Celar-celur koyo dagelan. Hey, saiki jamane reformasi, padha ngaku pahlawan nomor siji. Munggah medun padha pasang aksi, dasar kulon ora duwe wedi. Ana kulon dadi lakon, ana wetan dadi setan, ana lan dadi lampor, ana kita dadi pelajar dunia. Bungwane mulah malih mung golek isi tele. Amin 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 jebule bungwane wedi. Saiki jamane reformasi, padha ngaku pahlawan nomor siji. Munggah medun padha pasang aksi, dasar kulon ora duwe wedi. Ana kulon dadi lakon, ana wetan dadi setan, ana lan dadi lampor, ana kidul dadi bajola. Bungwane mulah malih mung golek isi tele. Amin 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 jebule bungwan wedi gete. Ana kulon dadi lakon, ana wetan dadi setan, ana lan dadi lampor, ana kidul dadi bajol. Bungwane mulah malih mung golek isi tele. Amin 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 jebule bungwan wedi gete. Ana kulon dadi lakon, ana wetan dadi setan, ana lan dadi lampor, ana kidul dadi bajol. Bungwane mulah malih mung golek isi tele. Amin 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 amin.
tobat kaya ngono jarene kemajuan mung nuruti penampilan rokin dhuwur dengkul kaya pameran waduh tobat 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 apa tenan rasa isin wis ilang pratondo akhiring jaman krisis moral sing ditutupi diobral akeh mripat padha pendelian warna-warna wong golek perhatian mendiat mendut melakune saja mung digawe gawe sing isin duwe isin lawange delo wae sing moto kanjang nganti sing isin duwe isin nyawange delo wae sing moto kanjang nganti mlorot kacamatane sing isin duwe isin nyawange delo wae sing moto kanjang nganti mlorot kacamatane sing isin duwe isin nyawange delo wae sing moto kanjang nganti mlorot kacamatane sing isin
Surabaya kuto sing paling sugih. Miturut jenengan kapanggonane Surabaya pancen nyoto anane. Ayo podo dibuktekno mlaku-mlaku menyang kuto Surabaya. Esok awan nganti wengi Surabaya Bungo
ana rene golek boncengan cengar cengir kaya dagelan. Saiki jamane reformasi padha ngaku pahlawan nomor siji, munggah medhun padha pasang aksi, ada sarbu bungwane mulak malih munggolek isi telek. Amit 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 jebule bungwan wedi getik. Ono kulon dadi lakon, ono wetan dadi setan, ono wong dadi lampor, ono kidul dadi bajul. Bungwane mulak malih munggolek isi telek. Amit amit aja bule bungon lagi gede. Ono kulon dadi lakon, ono wetan dadi setan, ono lan dadi lampor, ono kidul dadi bajul. Bungone mulah malih mung golek isi tele. Amit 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 aja bule. Percaya apa ora, Surabaya kutha sing paling sugih. Miturut jeneng lan kapanggonane, Surabaya pancen nyata anane. Ayo padha dibuktekno, mlaku-mlaku menyang kutha Surabaya. Esok awan nganti wengi, Surabaya gagah pemudane, tugu pahlawan sing dadi semangate. Tunjungan jembatan merah nganti saiki dadi bukti sejarah. Satrio piningit sing bisa nata nagara, jare arep ana satrio tanpa gendera, nadyan tanpa bala gawe tentrem nuswantara. Jare arep teko satrio sing wicaksana, gagah kaya raja sucine kaya pendhita. Satrio piningit tansah mesu
Sutopo Broto bareng mring kawula ambrasta angkara murka satriya piningit praptane tanpa kimiro bakal dadi palang lagune para durjana tansah tuhuing trapsilo bakal ngelingake pawungan sing podo leno satrio piningi bakal nirep goro-goro toto titi tentrem raharjo nusolan bongso. Satrio piningit sing bisa nata nagara jare arep teko satrio tanpa gendera nadyan tanpa bala gawe tentrem nuslantara jare arep teko satrio sing wicaksana gagah kaya raja sucine kaya pendhita satrio piningit tansah mesu tapa brata bareng mring kawula ambrasta angkara murka Satrio piningi bakal nirep goro-goro toto titi tentrem raharjo nusolan bongso satrio piningi tansah tuhuing trapsilo bakal ngelingake pawongan sing podo leno satrio piningi bakal nirep goro-goro toto titi tentrem raharjo nusolan bongso. Ojo tak tengah lengah
lenjani. Jangan gotok peng, ojo tedeng ngaling ngaling topeng. Jaman wis menceng, ojo tedeng ngaling ngaling topeng. Topeng topeng perak, sing bener ojo dirusak. Topeng muka-muka dalangi, dalangi lingo yang ono
dadalah. Wis dadi ratu tenan to kowe, Truk? Yo, aku melu seneng. Kowe wingi isih kawula, saiki dadi raja. Mung welingku, kowe aja banjur lali. Elingo, jaman winyuni kowe isih dadi kawula yo. Yen wis tekan titi wancine, wong sing sugih iso kelangan sugih. Yen wis tekan titi wancine, wong sing kere iso dadi lan sugih. Yen wis tekan titi wancine, wong sing kungah iso kelangan guyune. Yen wis tekan titi wancine, wong sing susah bakal ilang tangisane. Bareng mring kawula ambrasta angkara mangka.
tansah tuhu ing trapsilo bakal ngelingake pawongan sing podo leno. Satrio piningi bakal ngirep goro-goro toto titi tentrem raharjo nusolan bongso. Tentrem raharjo nusolan bongso.